kene. Temen dina iki. Nganggo jenggote iki lho. Nganggo jenggote kuwi. Wajah baru. Aku ki malah justru nek ra ono kowe ora semangat iki. Alah. Kan penyanyinya baru-baru. Mana? Ini. Nah, aku anggere muni mayang Tatin ijen ngono rasane. Saya ora ndek kekuatan ora. Sakine nek aku nang kene kok meng diunek-unek. Soale kowe iki di antara sinden iki paling ketok. Ketok apa nih? Yo ketok mencorong ngono lho. Metenteng ngene iki. Wah, kene kaya metu oyote kae lho nok. Ora jane kok gatekke terus ki piye to? Ora perkara gatekke. Aku mung ngomongke kowe nang omah kok. Lah ya jenengan ora ngematke kan tak ya ora apa-apa jane. Lah wong cethok aku mara daya kok ora ngematke. Dum kancane ora. Lah ngene iki penyanyinya baru-baru. Mana? Ini. Iya, baru. Dalangnya tambah semangat ya. Hubungane apa? Ya kan wajah baru. Aku ki malah justru nek ra ono kowe ora semangat iki. Alah. Tan ora. Sakine nek aku nang kene kok meng diunek-unek. Soale kowe iki di antara sinden iki paling ketok. Ketok apa nih? Yo ketok mencorong ngono lho. Mencorong piye kaya senter. Domongi kok sinden iki nek tak kon lurus ngono kuwi mesti ketok dhewe. Pak ibune kok kok ora padha to kaya. Mesti Tatin. Heeh. Mencorong piye to ngawur. Iya. Nek kowe ngerti asline ya aja kaget. Apa asline ya ayu lho. Njewowok kae lho. Apa nih? Kowe tak komohi kena percaya kena ora. Kowe nek nang omah kuwi blas ora besus. Wo. Tenan aku ora gol arep sinden nek dandan ayu nek nang omah ki ming sarungan sak dodo kae. Karo kotange ketok lemeka kae. Karo udut. Mosok udut. Weh, domongi kok ana sila ning kursi kae bul bul mongko kretek. Heeh. Metenteng ngene iki. Wah, kene kaya metu oyote kae lho nok. Kritenan nang pasir. Tenteng ngene iki. Wah, kene kaya metu oyote kae lho nok. Ora jane kok gatekke terus ki piye to? Ora perkara gatekke. Aku mung ngomongke kowe nang omah kok. Lah ya jenengan ora ngematke kan tak ya ora apa-apa jane. Lah wong cethok aku mara daya kok ora ngematke. Wong mara daya kok ngetke gendheng kula nuwun ngono ora ono. Ora apa jane. Lah wong cethok aku mara daya kok ora ngematke. Wong mara daya kok ngetke gendheng kula nuwun ngono ora ono. Ora lho, sing dimatke kok ya bagian kono-konoan. Lah kowe ngene pon ora ketok. Nek kowe ngene mosok nggon kono tak biyak ngono ya. Lah ya umpamane aku ngene ora ya aja dimatke. Ah mesti secara otomatis ngematke wong sing jeneng wong metenteng ki mesti keleke ketok. Ora ono wong mara daya anu anu badhe nuweni kelek ngono ora ono. Ya maksudnya rak ya aku petenteng kan mbok didelokke ya raine ngono lho ora kuine. Aku wis omong raine njewowok ora karo-karuan. Oh, rai kok njewowok ki piye to? Ha kowe ora ngerti aku dek teko ning omahmu kowe turu ning kursi kae. Ayo, ora ngerti ta kowe? Mboten. Bojomu le nemoni. Monggo Pak, nadhe sinten goleki Tatin tak jak mayang ngono. Lah nika tesih tilem gugah mboten wani kula. Kowe krasa ora kowe? Napa? Aku iki turu jingkrong nu cengelmu dirubung laler ae lho. Mbok ora banget banget. Padake aku bateng ngono apa piye? Asli ya ora. Tak omongi Mbak, tenan asli ya ora kowe. Dadi iki pojokan kursi, iki pojokan kursi kae. Sirahe diterusake ngene iki lho. Lah kan kene ketok. Kene nganggo sarung kae. Wah, laler ta aku. Tak gusah terus tak ugah tintin tangi ngono kuwi. Non ngomong kalau sinten Pak ngubul bul bul. Padahal sing gawa laler jenengan lho. Ya ora ono. Wong maune ora ono lalere jenengan teko dadi ana laler. Ono wae wong kowe iki ora percaya. Yo dipak-pok, yo dipak-pok-pok-pok. Oh malah pok-pok-pok yo. Apa? Mosok yo semene. Apa? Bayangan. Jenengan le bayangke piye? Ku batene iki mikimu banget. Terus nek ngono iki piye? Enak iki. Aku mah dadi tenan. Ter Iki lho Mbak Lia nganti ya Allah aku digarapi lho. Mbak Lia kan lagi pertama ndelok Gojek. Ya ngono kuwi. Asline dalange iki cok ngudal-udal wadi wadi ngene. Awas lho Mbak, wadimu aja nganti ketok. Ampun teng ngarepan lho Mbak, mesti kula delok ampun. Itu nek kala masa kula mriko. Kowe iki ora nang ngarepan ki wis senengane goleki barang kaya ngono. Rukun kono. Wong nganti netizen streaming ki nek ngarani aku Tatin ki Tom and Jerry. Anggere muni upload Tom and Jerry ngono penonton gruguduk nganti puluhan. Tome sapa? Tome sapa? Tome aku. Jerine kok jerine aku. Lah, sik kucing iki sik sapa to? Tom. Ah, sik kowe kucinge. Kucinge ndek buntut ta ora ndek buntut iki? Wes, aku Tom. Aku Jerry. Ha iya, kowe lak karepe aku ndek buntut ta? Ndi buntute ndi? Ha iki. Lah ndi? Ayo engko tak dudu. Engko tak fotoke tak kirim. Paling gilani ya. Yo. Nek nggo ngentas. Aku sarep mangap lho. Iya, mangap kok. Kecamatan Cepogo, Kabupaten Boyolali. Sora. Kowe kuwi kok malah mendonong. Kula ta, Pak? Ha iya, jatahe kowe kok. Wah, tak kira urut saking mriko. Urut-urut apa? Durut ya ora mari kok. Lah ngurut salah kok. Heeh, ya wis yo. Kudune medhun kok munggah ya ora. Yo. Ana talok. Wah. Terus abang warnane. Mugi warga njelok lancar rezekine. Amin. Nah, digeret-geret mrene saka Mbak Ria. Ya. Mbok mau Ria sike. Nang aku dendam kok karo Tatin ya. Iya. Ya, mangga. Aku melok. Apa? Melok. Melok. Melu melu. Hah? Melu. Oh, melu. Maksudnya niku lho. Oh, tak kira nek melon. Oh. Melane pundi? Kuwi. Kuwi kok rame ngono. Ayo, aku melon. Neng Mali Kukun. Neng Mali Kukun. Warga njelok. Heeh. Mugi guyub rukun. Ah, apik iki. Yo tak takon parikan kabeh iki jejere, jejere. Iya. Mbak Aprilia. Iya. Lahire mesti bulan April. Oh. Mei, Meiana iki mesti bulan Mei. Heeh. Juniem iki mesti bulan Juni. Juliah mesti bulan Juli. Pokoke wong iki wong wedok iki anggere jenenge manut sasi mesti jenenge sasine lahire kuwi. Oh. Nek September ya Septinem. Heeh. Ya sapa Septinem apa Septiteng? Heeh. Ayo. Ana kodhok. Ana kodhok. Cacahe selawe. Cacahe selawe. Warga njelok. Heeh. Sehat sedayane. Sehat sedayane. Jejere ayo sah kowe. Oh, ora usah gedabikan kaya ngono kuwi. Mikir set ngono kuwi. S2 kok mikir parikan kok dadak sirahe tekan mburi barang. Aku iki kangsanan rupa Joko. Ngapa? Ngapa? Mengko rampungan wayangan arep ketemu. Wo. Aku kae sing do sehat-sehat, do sehat-sehat kok milih Joko. Cah ungkris-ungkrisen kaya ngono kok. Ayo. Aku rapati semok. Ah. Neng. Neng seneng goyang-goyangan. Wah, lah iki terus. Mugi-mugi warga pundi jelok. Jelok bebas virus corona lan lumintu ing karaharjan. Amin. Apik kowe. Anu apa jenenge apa pikiranmu selangkah lebih maju dari teman-teman sinden. Iya. Ayo, Compe. Jeneng kok Compe. Tak takoni asmane sinten, Mbak? Cumpe. Oh nggih. Aku cungtit, aku ngono. Ayo. Kula gawane Cong Waidut, Pak. Apa? Aja ana dalang Cong Waidut kae sik mayang awan mau dalange Cong Waidut. Wis tau ngerti wayang Cong Waidut lho? Urung. Ya sapike rasa ngerti. Oh iya. Yo. Ayo, Cek. Pakai rok. Wah, iki pakai rok. Wirunya 6. Wirunya 6. Warga njelok. Heeh. Bagya mulya murid tentrem. Amin. Ayo dilewati, Tatin dilewati. Ayo. Iya. Bengok-bengok. Bengok-bengok. Manuke mabur. Manuke mabur. Mbok wis nengno wae engko rak bali dhewe. Terus warga wae desa Jelok. Heeh. Tansah subur makmur. Nah, pe arep mabur kae ning iso gawe subur makmur. Iya. Jejere sapa Mbak Ani? Iya. Nggih. Tangi esuk. Tangi esuk. Mangkat subuhan. Mangkat subuhan. Mugi warga njelok. Heeh. Tansah pinaringan karaharjan. Ya, apik jejere. Engko rak sing pinggir dhewe kentekan ukara kabeh. Ra iso parikan glundungke. Iya. Ayo. Jangan tahu. Jangan tahu. Dicampuri tempe bosok. Wah, wis enak nang kono kuwi. Terus mugi tansah rahayu sedaya warga Jelok. Tempe bosok dadi njelok. Iya. Ayo yu, terakhir yu. Oh, aja manut gustine. Kudu duwe ide dhewe. Ampun diwarahi Gusti kok buka kathok. Niku mun buka dhewe. Ayo. Anu ayo yo guys dengan aku disogok. Lho, tegese iki disogok duit ngono lho. Terus ya ora ya pantes. Ah wis. Nganggo kayu. Nganggo kayu. Mugi desa njelok. Heeh. Saya maju. Ah, wah ya pinter. Yo, bacute sapa Mbak Ayu? Mbak Elisa Orkaro Salaso. Maju meneng Mbak. Lah iki. Iki sindenku sing lagi spiral ya iki no. Viral. Heh? Viral. Heeh, viral. Ya. Nggih, sugeng dalu Pak Seno. Sugeng dalu. Sehat nggih, Pak. Wilujeng sedaya. Alhamdulillah. Rasa dijawab tak alhamdulillah dhewe. Lah ya wilujeng sedaya ki wis do batin amin. Amin. Nggih. Mugi-mugi tansah sehat, wayangan terus nggih sehat nggih Pak. Amin. Pokoke kowe berusaha supaya ndonga ben corona ki ndang minggat saka Indonesia kene. Iya. Nggih, nggih kedah ndonga tapi nggih kedah napa prihatin sama harus konsentrasi untuk menghindari, Pak. Nggak bisa disepelekan, tetap nggak bisa. Soalnya kan ning kene ra duwe peralatan canggih kaya Eropa, Cina ngono. Wah iya. Nah, dulu Eropa juga gitu, juga menyepelekan, tapi sekarang nggak bisa ngikutin caranya Wuhan. Wuhan udah berhasil, Eropa ngikutin. Nah, kita juga harus waspada. Waduh. Waspada. Nggih, ta iso disepelekake. Nek jane kuwi pancen bakteri kuwi iki gampang mati. Nggih, saged gampang mati. Waton diombeni wedang panas terus, ya. Iya. Engko nek ora mati ya adus wedang panas. Iya. Ora mung kari mbubuti. Ha iya. Nggih. Kaya pitik. Apa? Kaya pitik. Pitik. Pitik kaya pitik kari mbubuti. Heeh. Arep nembang apa sa kowe? Nggih, kula nembang Imbang Ana Katresnanku mawon. Imbang ana karyane? Karyane Susilo Tengkleng, Pak Susilo Tengkleng. Pak Susilo Tengkleng, ora tengkleng. Nggih. Tengkleng. Pak Susilo Tengkleng. Ah, aja tengkleng. Nek tengkleng ki ngene iki sikile dangkat siji terus ngene iki tengkleng. Oh, niku ngaten niku kados gareng niku tengkleng. Ah, kae iya. Imbang ana katresnanmu. Heeh, ya coba dibawani pancen. Nggih. Bocah cerdas kok iki nok. Iya. Wis kulino melu dalang-dalang liyane kuwi. Iya. Mula pancen ya wis tak bebaske. Sa, kamu itu ya terbang sana. Ora mung ngetutke aku terus, nek ana sing ngejak gelem mangkat. Lah mangke nek bareng anu sama barengan sama bapak, udah saya tinggal aja nggak apa-apa. Aku tak ngorbitke sing urung-urung terorbit kuwi. Oh iya. Ngono ya. Nggih, tapi nggih kula nggih apa jenenge nek niki gula gula wentah. Gulung koming. Gulung komenge nggih wonten mriki. Kok manut to kowe? Lah kan gurune jenengan kok. Goleng gula wentah. Nggih, niku kan wonten mriki. Dadine nggih kula piye carane nggih tetep ngabekti katur pasena ingkang minulya jagat. Heeh, mau disebut sapa ro Pak Lurah? Pak sinten? Sapa? Haji Seno Nugroho. Haji saka ngendi kok? Mangkat tekan kono durung. Ya mbok nggo wangun-wangun ki nabung, Pak. Wah, apike nek ana wong nyebut ngono iku iki mengamini. Amin. Iya, iya tak amini. Ning ya piye carane ngono lho, wis ngleleng tanggapan ben bengi ora haji-haji. Aku ki soale ngene lho, Sa. Ngono piye? Ada beberapa pendapat, ya. Haji kuwi iki ora gampang. Ya, nek wis iso resik njaba jerone, jerone ya wis menep, atine wis ora kegiwang babagan kadonyan. Lah kuwi niat munggah haji. Ya. Aja tumen duwe dhuwit terus munggah haji terus munggah haji mongko Al-Fatihah rung ngapal. Oke sing kaya ngono kuwi. Oh, mboten. Kedahe nggih. Ngono kuwi kudu sing menep tenan. Aku wis nindakake 5 wektu. Wis ora kegiwang weruh wong kaya kowe iki wis ora pengen. Tenane. Lho, tenan. Lah kuwi wajib aku munggah haji. Nek urung percuma aku tekan saka kono suci bali nang Indonesia aku dak kumat meneh ndak ada gunane. Gak ono gunane. Berarti rumangsa nek isih reget ya, Pak? Isih, tak akoni aku isih reget. Aku weruh dhuwit sih pengen. Ha iya aku teko pas poso-poso ya mangan kok. Dijak mangan malah aku ya. Sing salah sapa? Aku ndadak lambemu muni. Kowe teko wis jam 4 kae. Jaman semono skripsi no. Iya. Jaman semono skripsi nulis tentang aku kok teko jam 4 ki, Pak. Sini, Pak, nunggu maghrib karo wedangan. Oke, aku yo. Tak gawake donat yo diuntal. Bareng bojoku metu aku ning nrawi. Heeh, ndak seneni yo wedi to. Ora. Ning tresna. Iya. Ayo imbang ana katresnanmu. Nggih, tapi niki pawane sing saking Pak Mantep mawon nggih. Sing saking Pak Mantep kan, Pak Mantep kalih Pak Susilo Tengkleng. Ayo. Ben ketemu. Manah yen keteman wayang. Bawane Pak Mantep lagune Mas Tengkleng. Okay. Nah, berarti iki lagu ciptaane Mantep Su Tengkleng. Mantep Su Tengkleng. Gerak misuh. Iya. Ngono ya, Mas. Wah, ning kae-kae piyayi tenan kono nyenengke pepundenku Karang Pandan kae. Iya. Karo sapa-sapa ngaku anak kabeh. Ngono ya. Heeh. Aku mbiyen ki meh putus asa, ora gelem mayang. Oh iya to. Tahu sejarah kuwi. Pun nate niku. Tahu mergane apa? Ah. Ora kok pamer, ora kok umuk aku nderek Pak Bono, Blasius Subono kuwi saka STSI neng Belanda. Waduh. Kena hawa dingin ki tenggorok aku rusak. Aku nek suluk ki misale kan ngono kuwi ora iso tak gawe, keder nganti aku moh mayang. Sing membangkitkan semangatku ya beliau. Loh, Pak Mantep. Saiki ngene lho. Mayang kuwi ora butuh suluk. Mayang kuwi ya menonjolkan sanggit ya iso, kowe menonjolkan kelelehmu gecul lucu ya iso. Dadi iso iso ora kudu suarane apik. Oh nggih, niat tekan semene iki dialah suaraku mari kok ya ya ndilalah no. Iya, ngono ya dadi panjenengane ya pancen berperan. Berperan besar terhadapku. Oh iya. Gusti Benowo kae ya iya, kae Gusti ndak aku kena gula kae Gusti Benowo ya mara ning omahku. Kula kenging gula ya Gusti. Lah pripun? Lah niki pun mboten iso pripun-pripun. Niki kula sukani obat. Panjenengane iki piyayi lho. Ki ya merakyat. Nek Yojo Gusti Yuda, nek Solo Gusti Benowo. Ki karo rakyate sambunge apik banget no. Iya, ora kemeratu-ratu, ora kaya rumangsa didadekke piyayi luhur ning padha gojek ya ora apa-apa. Oh, ngono ya. Heeh. Ning arang-arang kei dhuwit. Oh. Arang-arang ngekei dhuwit, kula baleni Gusti. Iya. Tepang wong kang ayu kuning. Ya. Susah lamun den lalekno. Saiki wis ketok pinter macak no. Iya. Biyen dek pertama kali nyinden yo rambute iki dihespre ora lurus malah jegrak kok. Soale brendel. Ah iya, ya angel di, ya angel di. Ini enggak bisa disisir, Pak. Ya ditelateni, telateni ya. Ya ngarep kene iki nek di nek wong wedok gelungan kan disemprot. Nah, terus dundurke iso rapi. Nek nggone Risa ora malah ngadeg lho. Sisire tugel ya Pak malah. Ah iya ya bocah ora getih Jawa asli mula ya saiki wis gelungan wis demes. Demes ya wis cantik. Wis ketok ya mung kurang lemu sih. Gene ngakoni. Heh? Gene ngakoni nek aku cantik. Aku iki biyen ngakoni kowe cantik lho, Sa. Nah, ngono lho. Lho, kowe iki piye to? Ora krasa kok senengane. Heeh. Sindenku ki kabeh ayu. Iya. Nek elek didupak. Piye? Nek elek didupak. Ngreget-ngreget iki. Iya, iya. Darmane kedah sumandhing. Ayo, nadane. Nggih. Senadyan hemong sedhela nambani sesameng ati. Ya. Matur sembah nuwun. Ya, pamundutan iki mau pas ana wong WA nyuwun nimbang ana katresnanmu saka Semarang. Oh, sinten, Pak? Ora ana jenenge mung tulisan nomor. Iya. Oke. Ya wis ora mokal. Iya, iki ya disiarkan langsung streaming no. Iya. Kathah ya sing streaming e. 21.000 sementara. Nggih, Ya Dalang sing padha Seno nonton. wonten. Heeh. Sanggar Cemara wonten iki. Ana? Nggih wonten Mas Kentung niku. Oh, aku malah hafal kan. Wah, hafal aku. Kabeh tak cedhaki ya angger jomblo. Piye? Angger jomblo tak cedhaki, Pak. Wah, aku ya ndek bojo kok ndek bojo jomblo. Iya. Maksudnya jomblo ki ra duwe pasangan. Kan padha aku ya ora duwe pasangan. Ya gek golek. Ya gek golek selak tuwa. Lah ngopo nek tuwa? Ah, anak dipangan iki tan. Yo. Kok mau imbang ngono katresnanku Pak Seno. Ya, luar Sempat biasa. Ya, pancen ya bocah pinter dadine ya nembang barang ya apik. Lah iya. Ini ora tak kukup ya ming mbuh no. Iya. Paling ning prapatan kae ming bingungi nyatane saiki S2. S2 le ragat ya saka nyinden iki. Oh. S2 le ragat saka nyinden bareng nyinden wis payu terus saya mau sekolah lagi Pak, silahkan. Sesuk iki takon sekolah S3. Ya ngono ya. Men dadi satu-satunya sinden sing bergelar doktor. Wah. Doktor Elisa. Heeh. Nyinden mingan. Ha ya wis ora apa-apa karang ya ragate ya akeh lek nggo gelar doktor ki. Mula iki lagi nyelengi no. Iya. Ya kowe iki ngragati ora sudi. Kowe iki angkre kon kowe iki aja kok ngragati sinden. Iyuran wiyaga lara wae emoh. Salahe kok dadak masuk angin barang aneh-aneh. Sehate kepenak kok dadak do masuk angin. Iya. Ya senengane to ngonoke kok ya Mak. Iya. Iki eneng anu no. WhatsApp. Ya. Saka sapa? Tak wacane dhisik. Ya saka Pak Ferry Suranto. Saka ngendi iki? Saka Jakarta. Oh iya. Nyuwun lagu Gubuk Asmara. Oh iya. Sing nyekar Mbak Tatin. Waduh. Ki transfer 100.000. Wow. 100.000 e liwat transfer. Oh sak yuta kok no. Wow. Sak yuta. Ya wis ora apa-apa. Kokean iki. Ha ya wis ben. Lagu Gubuk Asmara kok sak yuta. Ya bejane dhewe-dhewe. Ayo Tin, ayo Tin, iki ana dhuwit sak yuta. Ya, le transfer ning rekeninge sapa kuwi? Sik. Waduh, nang rekeningku enak. Ya. Ya. Jumeneng ki Mbak Tatin Lestari Handayani. Ya. Lumayan ya. Nggih, sugeng dalu. Ha, sugeng dalu. Ngopo kowe kok lorek-lorek? Pilek, Pak. Heh? Pilek. Tenggorokane gatel ora? Ora. Sesek ora? Ora. Sesek nek kowe mesti ya. Lah ngapa? Ora apa-apa. Aku lagi munggah lho. Wis arep tok garapi. Ora tak garapi wong nyatane aku takon gejala corona kuwi nek flu terus tenggorokan gatal, napas sesek kuwi gejala corona. Lah mulane aku takon tenggorokanmu gatel ora? Mboten. Dadane sesek ora? Mboten. Ayo wis syukur berarti kowe flu biasa. Ora terjangkit virus corona. Ya ampun to ya, Pak. Ya aja. Nggih. Kowe isih sehat kaya ngono isih digunake. Iya. Isih digunake? Lho digunake nyinden kuwi kok rumasamu pikiranmu sing rusak ora. Anggape digunake apa? Iya. Lah nyinden. Heeh. Ki pamundutan saka Pak Ferry Suranto. Oh nggih. Saka Jakarta. Penyanyi nonton streaming terus transfer duit terus WA aku. Oh iya. Transfer tenggene? Ngono aku. Kira-kira dikekke ora? Kok ora ngisin-isinke wis. Iki ning Jaban Rangka iki ning ora wilayah Yogya lho, iki ning Jawa Tengah. Terus ngapa? Ora ngisin-isinke aku, aku tau apa? Ora tak kekke. Kerep. Kaya heeh. Kok kaya heeh ora. Mengko tak kekke, aja kuwatir dhuwit sak yuta apa. Alah, sak yuta ya apa wong 100 kuwi gelem kok. Wis wis to, nembang kowe kan cangkem kuwi didun kok omong. Ngapunten nggih Gusti. Ora apa-apa, Gustine iki ora apa-apa kok ya. Maksudnya kula ngadeg ten mriki lho. Ora apa-apa. Wis santai wae wong Gusti ya ngadeg ning kono kok wis santai. Lho Gusti lenggah lho. Heeh apa? Nggih. Oh iya tak kira nek jumeneng. Wis sembrono lah. Ora kok ya. Ya dibawani alon-alon. Ya mengko tak transferke ning rekeningmu. Rekeningmu pira? Nggih mengke tak kirimke wae. Ayo wis berarti kan ora usah. Nek luwih HP nek langsung mawon ben disekseni wong mriki. Desa njelok mriki men ngerti nek jenengan dikekke kula. Ngono lho, Pak. Iya engko tak kekke. Ning tandang ana dhisik le nyanyi ora usah cerewet sik to. Lah jenengan ya aku sarep muni jenengan jek omong wae kok. Ayo ben ya wis tak meneng wis. Nek aku meneng ra diseneni lho. Engko biasane nek aku meneng kowe piye kok meneng wae ngono. Ya respon sithik-sithik ngono. Gah. Respon kok sithik-sithik. Nyingkar nyingkur Ya ana nek nawala saka Mas Zain Boyolali. Nyuwun gending Kadung Tresna. Salam budaya klasik Mas Zain Boyolali. Oh iya. Ah, ya engko diaturke. Nggih. Ora kowe gedhe kancane terus kowe metu. Lah aku yo menganggi lho. Lah iya, lah iya kok njur aku kok muni nggih kaya sajayar tok pek kabeh. Mboten. Idum kancane ora. Lah ngene iki penyanyinya baru-baru. Mana? Ini. Iya, baru. Dalangnya tambah semangat ya. Hubungane apa? Ya, kan wajah baru. Aku ki malah justru nek ra ono kowe ora semangat iki. Alah. Gayane. Tenan aku anggere muni mayang Tatin ijen ngono rasane. Saya ora ndek kekuatan ora. Sakine nek aku nang kene kok meng diunek-unek. Soale kowe iki di antara sinden iki paling ketok. Ketok apa nih? Yo ketok mencorong ngono lho. Mencorong piye kaya senter. Domongi kok sinden iki nek tak kon lurus ngono kuwi mesti ketok dhewe. Hah? Tak ibune kok. Kok ora padha to kaya. Mesti Tatin. Heeh. Mencorong piye to ngawur. Iya. Wiwi nane nyingkar nyingkur Biyen dek rung iso nyandang Jawa ya wis ora pati apik no. Iya, saiki wis pinter nyandang Jawa wis. Dandan iki aurane ketok mencorong. Heeh. Nek kowe ngerti asline ya aja kaget. Apa asline ya ayu lho. Njewowok kae lho. Apa nih? Kowe tak komohi kena percaya kena ora. Kowe nek nang omah kuwi blas ora besus. Wo. Tenan aku ora gol arep sinden nek dandan ayu nek nang omah ki ming sarungan sak dodo kae. Karo kotange akeh tok lemeka kae. Karo udut. Masa udut? Domongi kok ana sila ning kursi kae bul. Bul mongko kretek. Heeh. Tenan. Dheke tengok-tengok bojone nyapu alon-alon kae. Iya. Pokoke bojone kaya ning neraka kok. Iya. Terus jenengan lewat ya? Oh, tau tak takoni piye perasaanmu? Wah, salah pilih kula, Pak. Kula, Pak. Kula jan kaya teng dicemplungke teng kawah Candra Dimuka nanti. Nek aku ora golek alasan iki sing lanang ora iso metu ana. Oh iya to. Heeh, dadi kudu Pak sampean mang chatting kula ken napa ngoten kula tak dolan. Oh iya, tak chatting dolan, lagi iso dolan, mergane percayane karo aku. Oh. Nek ora wis mengkereng ae anggere metenteng ngene iki. Wah. Kene kene kaya metu oyote kae lho nok. Ora jane kok gatekke terus ki piye to? Ora perkara gatekke. Aku mung ngomongke kowe nang omah kok. Lah iya nek jenengan ora ngematke kan tak ya ora apa-apa jane. Lah wong cethok aku mara daya kok ora ngematke. Wong mara daya kok ngetke gendheng kula nuwun ngono ora. Ora lho, sing dimatke kok ya bagian kono-konoan. Lah kowe ngene apa ora ketok? Nek kowe ngene mosok nggon kono tak biyak ngono ya. Lah ya umpamane aku ngene ora rek ya aja dimatke. Ah mesti secara otomatis ngematke wong sing jeneng wong metenteng ki mesti keleke ketok. Ora ana wong maradaya anu badhe nuweni kelek ngono ora ana. Ya maksudnya rek ya aku penenteng kan mbok didelokke ya raine ngono lho, ora kuine. Aku wis omong raine njewowok ora karu-karuan. Oh, rai kok njewowok ki piye to? Ah kowe ora ngerti aku dek teko ning omahmu kowe turu ning kursi kae. Ayo, ora ngerti to kowe? Mboten. Bojomu le nemoni. Monggo Pak, nadhe sinten goleki Tatin tak jak mayang ngono. Lah nika tesih tilem gugah mboten wani kula. Kowe krasa ora kowe? Napa? Aku iki turu jingkrong ngono cengelmu dirubung laler ae lho. Mbok ora banget banget. Padake aku bateng ngono apa piye? Asli ya ora. Tak omongi Mbak, tenan asli ya ora kowe. Dadi Iki pojokan kursi, iki pojokan kursi kae. Sirahe diterusake ngene iki lho. Lah kan kene ketok. Kene nganggo sarung kae. Wah, laler to aku. Tak gusah terus tak unggah tintin tangi ngono kuwi. Non ngomong kalau sinten Pak ngobul bul bul. Padahal sing gawa laler jenengan lho. Ya ora ana. Wong maune ora ana lalere jenengan teko dadi ana laler. Ana wae wong kowe iki ora percaya. Yo dipak pok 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 pok. Oh malah pok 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 yo. Apa? Mosok yo semene. Apa? Bayangan. Jenengan le bayangke piye? Ku batene iki mikimu banget. Terus nek ngono iki piye? Enak iki. Aku mah dadi tenan. Iki lho Mbak Lia nganti ya Allah aku digarapi lho. Mbak Lia kan lagi pertama ndelok Gojek. Ya ngono kuwi. Asline dalange iki cok ngudal-udal wadi ngene. Awas lho Mbak, wadimu aja nganti ketok. Ampun teng ngarepan lho Mbak, mesti kula delok ampun. Itu nek kala masa kula mriko. Kowe iki ora nang ngarepan kuwi senengane goleki barang kaya ngono. Rukun kono. Wong nganti netizen streaming ki nek ngarani aku karo Tatin ki Tom and Jerry. Danggere muni upload Tom and Jerry ngono penonton gruguduk nganti puluhan. Tome sapa? Tome aku. Jerine kok jerine aku. Lah, sik kucing iki sik sapa to? Tom. Tom. Ah, sik kowe kucinge. Kucinge ndek buntut ta ora ndek buntut iki? Yes, aku Tom. Aku Jerry. Ha iya, kowe lak karepe aku ndek buntut ta? Ndi buntute ndi? Ha iki. Lah ndi? Ayo engko tak dudu. Engko tak fotoke tak kirim. Paling gilani ya. Ya. Mandek kene ngapa? Ya mandek kene iki ra apa-apa wong ya dicegat karo masinis tadi ya. Dadi mandek ra apa-apa? Ra apa-apa. Kesel apa, Mas? Ora apa-apa. Kalau kon napok ya. Sing sing ngendangi tanpa ekspresi tenan ya. Oh. Iya, sajae wis ora seneng karo Tatin. Ayo, engko mandek kene ngapa, Mas? Ora apa-apa. Wong sengit ki ndulit lho. Sapa? Wong sengit ndulit. Ayo ora mesti telek lincung kae sing ora didulit. Maksudnya ibaratnya ngono lho nek wong pepatah. Wong ketemu telek lincung mesti ora ono wong telek lincung. Iki hubungane lanang karo wedok ora karo telek. Aku ngene mau wong sengit ki mesti ndulit. Apa wong sengit ki sing ditok omongke ora lanang karo wedok ning kuwi berbagai macam apa wae iso. Jenengan tau krungu ora kata-kata kuwi? Urung. Masa urung tau krungu? Urung aku ora tau ngerti. Wong sengit ndulit. Terus apa meneh ya? Apa? Apa pas pelajaran turu? Ora ora turu ning nggawa. Kuwi ora iso gambang, ora iso nyuling. Oh, beda. Ngono kae lho, ora iso nyanding. Wong sengit ndulit. Heeh. Gething nyanding. Genting nyanding kuwi apa jenenge iki? Jenenge peribahasa. Lah iya, tau krungu urung? Urung. Lah terus piye lan jelaske ya? Ya kok intine kowe aja sengit karo aku, ndak kowe balik seneng karo aku ngono lho. Alah sing arep disenengi apane? Paling mung kon gusah laler ning cengel. Ya lihat aja. Alah. Kowe iki nek nyanyi mbok madhep rene to? Oh, wis madhep rene tak kira nek. Arep ngapa meneh? Ora apa-apa. Omong. Ora iso bedake ngarep karo mburi ngono apa piye? Ha padha ya kayane. Ya beda. Ya kayak nembang. Madhep rono kok anggepku madhep rene. Mergane? Tak kira ki aku ndelokke gegermu iki oh madhep rene bareng tak munggah lho kok gelungan. Bul padha. Ya. Tekan ngendi mau jolen yo niki? Nenone. Kok udu ye. Iya iya. Gubuk kae nyimpen wajah. Tumeka saiki. Gubuk kae kebak trimo. Wayah wengi nganti pengen nurut gundulmu. Mula terus Wong kemayu iki akeh sing gething. Ora usah sok kemayu to. Saiki ditekoni kae gething apa seneng? Ayo mesti sengit wong kendangane sak karepe dhewe kok. Mongko den kuwi nek ngendangi trampile ra jawa-jawa. Ngendangi kok ming bung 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 bung. Ba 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 ba. Bung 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 bung. Kaya nek bar tok peres tok ketap kae lho. Bung bung bung. Rono meneh. Pancen pikirane gur nang kono kok. Ayo. Ba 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 ba. Bablo apa? Nek dikebulke suarane mak ba ba ba. Saking gedene. Tak ngudungi lho. Ngudungi. Moh semaput. Bablas nang sirahe. Nah, nah tingil-tingil. Niku Gusti, niki sinden omongane rusak niki. Ya sing marahi niku lho Gusti kaya ngono. Ah nggih ta. Oh, Gusti iki mesti mbelani sing wedok ora. Ora tau mbelani sing lanang. Lah iya ngapa mbelani lanang? Padha lanange. Iki diures ra iki Denko iki. Si bar iki apik Denko wis deloken. Awas nek manut aku apik wong Denko iki nek aku lunak kok. Dikendangi sing apik kok Denko sing sak trampil-trampilmu biyen le arep joget piye. Ya, ya. Delok tangane le util-util. Aku arep bakul wedang wae kok. Ngopo? Gah aku. Lah, mbok kira ngerti seni ngene iki mau kendangane cara ngendi? Embo. Banyuwangi. Lha apa? Tekok. Tekoke sing kendang, tekoke sing kendang, kleru lho. Sirahe gedhe isi lendut. Tekok karo Mas Denko kae. Kendangan kendangan kaya ngono kok malah dikira. Lah kuwi kendangan Banyuwangi tak tung tak tung ngono-ngono. Banyuwangi apa, Mas? Banyuwangi kok ya. Banyuwangi meh tekan Bali dadi ketapang, ketapang. Banyu butek ya. Bujuk raimu. Arek entuk nesu kok. Ha salah kok nesu. Bodho ora. Bodho ya padha kok. Kaya ngono kok malah nesu Banyuwangi gubuk asmara. Lah aku piye le? Versu Banyuwangi. Versu. Oh nek kualat ngono kuwi. Iya. Iya, ayo jogete yo ngeber. Entuk iki tak entuk iki ngono. Ngeber? Heeh. Ngene. Ngeber. Kaya kaya bener kaya bebek kae. Tek-tek joget kae ngono. Ya aku sok diwarai sik ya. Heh? Diwarai sik. Oke. Ame ngene wae. Iya. Wah, wis wis ngene kowe langsung ngeke. Kowe anggere mulai ngene kowe langsung ngode aku. Yo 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 yo. Loh, ya nandi? Ngeber. Terus gerakane piye? Kowe iki ngewuhke lho, Tin. Lah, jenengan ki nek ngebaran iki. Ah, kowe ra ngene. Ah. Kowe entar kowe mulai ngene. Ah, jenengan? Lah aku yo ngetot nang mburine. Entang tang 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 tang. Nen ora ngono tangane. Ngene. Lah, emoh ora sudi. Ora lho. Lah piye gerakane ngono padha? Aku ngerti aslimu kok kon ngene. Lah ngopo? Emoh. Wong sengit ki ndulit. Ora, ora arep tak dulit. Ora. Ora tak dulit tak dulitke. Ora, ora. Ora langsung tak puk ngono ora tak dulit. Maksudnya? Edan ora. Ya, matur nyo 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 nyo. Ndak dikira ngono ndak sesuk nek ora ketemu ndak malah cerewet, malah cilaka. Nyo, sayuta. Oke, siap. Yo. Matur. Hitung ndak darani aku ngapusi. Hitung sik. Masa ngitung nang kene? Ora apa-apa kok ben. Cekelke mikku. Hah? Amok. Lah aku arep ngitung. Sing wajibe nyekelke iki kowe. Aku arep ngitung duit. Nek tak cekelke mikmu. Wis. Kok ming 8? Kowe ngerti ra? Kowe ngerti ra? Pembayaran iki butuh pajak. Ah, paling pajake ming 5.000. Kok iki 200? Loh, loh, ya ya sakarepku sing narik pajak kok ya. Sesuk meneh kon ra liwat rekeningku. Lah ngapa? Lah ya rekeningku ki tak gawe ora dienggo kirim-kiriman duit keke kowe kok. Ya malah aja disebarke. Apane? Nomore rekening. Nomorku iki lho, tak gawe rekening ki ora dienggo nggo liwat dite sinden ki ora tak nggo nyinggahke duit kok. Mung dienggo liwat njaluk gubuk asmara liwat rekeningke Pak Seno. Lah njur kon aku kepretan apa? Ora lho, lek omongan kok mecucu-mecucu kowe copot. Mecucu-mecucu kok tak iling-ilingi. Lah jenengan kok ya aku. Wong mecucu ora tak iling-ilingi kok. Copot kuwi lho, untune kaya arep copot. Acan kendho kok wisan. Iya. Karang wis tuwa wis. Utang lho. Iya. Utang, Pak. Ya. Ya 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 ya. Ah, mbok. Piro kuwi mau? Iki lagi 500. Hah? Rai-rai ngapusi. Padha. Ya. Matur nuwun nggih. Oh, wis genep. Nuwun nggih, Pak. Ah iya. Nek mlaku ki madhep rono ora mundur. Oh. Lah. Oh, njaluk. Njaluk diapakne. Bar nampa dit kok lek mlaku mundur tak kira. Bul saka mburi. Iya. Den kok lagi ya. Alah. Ayah ayah ayah. Ya wis. Ya suwe-suwe ya iso tenan lho, Nak. Iya. Paling karo denku mung dinan iki. Nganggo jenggote iki lho. Nganggo jenggote kuwi. Edan ora. Iya. Sritinan nang pasir